Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun amit pasang kaliman tabi. Lepat tinebih nohing balak bilahi cinaketno gunging samudra pangaksami awit kawula sak kanca cuman tokoh marak suwan wonten ngayunan panjenengan sami mesteti dawuh timbalanipun penyipun Bapa Badi dalah Ibu Imrokah anggenipun netepi darmaning tiyang sepuh dhaupaken putra putri kinasih nun injih penyipun Nimas Ayu Rizki Dewi Kusuma Wardana kawengku dening sipating kakung penyipun Kang Mas Bagus Rizki Setiawan. Ing pangajap mugi kemawon anggenipun lelumban bangun bebrayan agung saged mujudaken ing keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saged mujudaken keluarga pandam paringin kinarya pengayoman bebrayan agung nggih. Boten kata lumpen puja lan puji syukur ngarsa dalem Gusti Kang Murwengdat mugi kemawon pepanggihan dalu punika tansah pinaringan bagyo, ayu, ayom, ayem lahir sahabatesipun amin Allahumma amin. Salawat sarta salam katur junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu sahabatipun bejang yaumil kiamah amin Allahumma amin. Boten kata lumpen kula sak kanca tansah nyasaken dunging panuwun katur panjenenganipun Bapak Petinggi sak stafipun ingkang sampun paring idi sarta palilah anggen kawula sak kanca anggelar luhuring budaya campur sari ing pangajap saged ngrembaka saindenging nuswantara wiwit purwa madya wusana lan kabungkasan amin Allahumma amin. Sangyaning para rawuh kakung Sumawana putri sepuh bini sepuh ingkang satu dat kinabekten dalu menika kula ngaturaken pambagya harja sugeng rawuhipun sugeng pinarak lenggah kanthi mardika ngrat sugeng hangresepi pasagan ing sampun kasamakteken dening kanca-kanca juru ladi anggenipun netepi dharma leladi sagung para rawuh ingkang dahat sinu darsana amin Allahumma amin nggih. Nyambut damel sesarengan sound system ingkang boten asing mlih sinengkuyung para kadang pradonga mewah Suwarawati cacah 3 dalu punika saged nuju bombong pemarem saged nuju bombong pemarem lahir sabatosipun rumesep jroning ati sanubari nggih. Boten kata lumpen juru ngincup Moto Studio matur gunging panuwun dalu punika saged panggih kalian campur sari jika laras ingkang mijil saking laladan Kepuk Indah ingkang kareksa panjenenganipun Roko Mas Bagus Joko nggih. Boten kata lumpen tansah nyadong sewu duka mewah idi palilahipun kanthi sesanti Jaya Jawi Jayantine Risambikala sugeng pepanggihan kawan campur sari JK Laras. JK Laras campur sari sowan marak mangayun mesteti dawuh panjenenganipun Bapak Badi dalah Ibu kabiji kinen marak mangayun swanten saking Kota Ukir Jepara Jeng Dwi Damayanti saketon majeng wonten sasana ingkang rinengga. Candhaipun KPJ kinen marak mangayun jeng Safira sesarengan JK campur sari. Yuk Vira. Cacah kalih Suwarawati sampun samaptahing diri sampai going gati candhaipun jeng Ica Silo Mita sesarengan campur sari JK Laras yo Dek. Safira Dewi Damayanti Hica Silomita. Yuk diregengke bareng-bareng sesarengan campur sari JK
laras sugeng midanget sugeng pepanggihan mugia tansah ayu hayom sesarengan JK laras campur sari hama. Pinangka tembang pambuka ayo guyu timbang susah luwung aja mrengut ya. Matur sembah nuwun sedaya samudayanipun kakung